lanang wadon aku cuk aton slamet kang tak Sagung tamu putri kakung ingkang pinantuing pakurmatan nampi dawuh saha sasmita lumantar kadang ingkang kapiji kinarya nara karyaning parigyan bilih lampahing tata upacara parigyan badhe dhauping panganten nulya badhe kaperwakan pramila yen dipalila satawis kula kepareng badhe ngaturaken swamaosaken badhe tumapak ing tata upacara gelaring wisudan talitarema sesanti mring ngarsaning Gusti mugi tansah manggih kamulyan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bini jawit asmaning Gusti Dat kang ngratoni jagat saisinipun mugi rahayu sagung dumadi. Rahayu sang pamangku gati. Rahayu kang samya makarati. Ngersanipun para pepundhen bini sepuh haji sepuh ingkang hanggung mestuti pepoyaning kautaman ingkang dhahat pinundi. Para pangemban-pangembating praja miyang satriyaning negari ingkang pinangka pandam pandhoming kawula dasing ingkang tuhu kinabekten. Para alim, para ulama pangarsaning agami ingkang rinten pantara ratri sinandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Kinarya panuntun kiblating panembah ingkang tuhu tinengga dawuhipun ingkang utami lumeberipun. Para tamu sinedahan putri kakung kang wasatata lenggah wonten madyaning paharagyan ingkang dahat saduh minulya ing dudi. Wonten lilaning penggalih panjenengan sedaya sami kula dherekaken ngambali munjaken raos syukur dhateng rasanipun dat kang marebeng ngerat. Karana kandhisih wilasanipun ing wanci kalenggan menika panjenengan lan kula saged nuwun ing tantes dawuh panyuwun pamangku gati. Nenggih panjenenganipun Bapa Warasi basa milah ingkang lenggah makuwon ing lalatan Padekan Gathak Semono RT 13 RW sekawan Desa Cluntang Kecamatan Musuk Kabupaten Boyolali. Bilih panjenenganipun netepi perangan darmaning sudarmoh badhe handhaupaken putra-putrinipun ingkang sesilih Rara Ayu Sasta Wahyu Trihandayani ingkang nampi santi ajining para krami jinatu para bagus Iman Nawawi. Atmaja jalu panjenenganipun Bapa Moh Masokah Ibu Miftahul Hasanah ingkang lenggah dedalem ing Padekan Nglondong
RT sekawan RW setunggal Desa Ngelondong Kecamatan Paraan Kabupaten Temanggung. Sagung tamu putri kagung ingkang winantewing Sukarahayu. Diagungi ngaksama kalanipun panjenengan sekeca lenggah kanthi merdikaning penggalih. Dene amung dedapur kula ingkang kumawantun anggempil kamardikan panjenengan. Boten krana adrenging manah kemedah matur tresnanipun sagung tamu lambet tanggen kula mundi dawuh. Saking Kyai Panti Nyai Panti kinenang ngaturaken badhe tumapak ing tata upacara. Dhawuhipun putra pinahargya panganten sarimbit. Parantine lampahing tata upacara ing mangke pinarwakan pambuka badhe sawaning putra panganten putri. Mijil saking sasana tepas wangi kakanthi manjing wonten ing sasana rinengga. Dupiwa satata lenggah kanthi hanggana Rarasri Sangat Maja Putri tumuli pinaharagya jalu nedya badhe kasewanaken sakalarapaken manjing sasana paharagyan. Dupiwus prapting sasana unggian ingkang tinuju kandhek lampahing putra panganten jalu. Kababar atur pangandika pasrah panambining putra pinaharagya dening tetuwangga ingkang kapiji kinarya sulih salira panjenenganipun Bapak Muhtasokah sekalian garwa tampi pakurmatan inggih Bapak Mat Kadari. Usnya paripun atur pangandika pasrah waloyan panampi kasuwunaken gungan panjenenganipun ingkang winantewing pakurmatan Bapak Bayan Bisana jumeneng Kapit Pamangku Gati Sarimbit. Dupi wanci prayogi wusnya paripurna atur pasrah panampining panganten jalu nedya ibu juru semboga rasa mrapitisaken tumapak ing tata ucara dawuh pangking putra pinaharagya nutsatataning adat ingkang maksih sinengker ing lalatan padekan gathak semunu jangkep tata cara kerobongan dumadi saking acara kucur baba timbang dahar kembul miwah sungkemaning sang panganten nyarengi sopanipun kadang krida dharma pramulati ambabar pakaryan saha manggi putra panganten kepareng badhe ngadani tata cara foto pangeston foto sesarengan kalian putra pinahargya panganten saha kluwarga ageng kang biniji. Panjenenganipun Bapak Warasi sekaliyan Ibu Sumilah nedya kepareng marak sowan neting nala ambabar wigatos sing gati sinartan atur panuwun miyang pangayu bagya rawuhipun para tamu dinipanggi. Panjenenganipun kepareng nyuwun ugungan ingkang winantewing panghormatan Bapak Sumaraja Ahli Madya jumenengipun Kapit Bapak Waradi dalah Bapak Slamet. Titipun ning gati pahargyaning wanci menika mangking mbok bilih para kadang krida dharma pramulati wus waradin sung sugata ingkang bungkasan miwah panganten wus kakanthi manjing gapuraning pendapi ngontapaken konturipun para tamu kanthi srana tanggep asta tetela bilih lampahing tata upacara pahargyan paripurna. Para tamu kepareng sekeca lenggah kanthi marabdikaning penggalih sinartan paring donga pangestu murih pahargyan manggih rahayu.
Perwakaning tata bacara pahargyan badhe dauping putra panganten nulya badhe sawaning putra panganten Putri Rara Ayu Sasta Wahyu Trihandayani kakanthi mijil saking sasana Tepaswangi arasa manjing sasana rinenggo tumanduk priya gungi ingkang binijing gati mratitisaken badhe sawaning panganten putri keparenga samapta ing gati sawika ing karayu jengkaring putra pinaragya putri lamun Cinandra nyarengi mekaring puspita ingkang amanca warana binarung swaraning pradonga kang tinabuh mrikansa tiji campur sari sung pralampita badhe sawaning putra pinaragya putri Diahayu Rara Sasta Wahyu Trihandayani mijil saking sasana Tepaswangi sasana Panti busana labet o sampadenya ngadi busana yang mulas wadana nedya lumarep manjing wonten ing Singangsana Madya sasana Wadi Mulya pating galebyar pating pancurat busananing panganten putri kadidini busananing Prameswarinata ingkang arasa tedhak Sinewaka rep sidhem permanem tanana sabawane walang alisik gegodhongan datani bah samirana tan banggen lumampah ingkang kabiyarasa amung lamat-lamat swaraning abdi kriya gemblak pandhe nyang kemasan pating careng kling imbal gantilir mandya raga yang pangel ing Widawati kang hanganyut-anyut amimbuya srimyeng renggep ing swasana pahargyan kang ginelar alon denya lumaksana panganten putri sapecak mangu satindak kendel tanarasa esem kedaling ladhi amung kandheng madyaning jangga kaprabewen lenggaing para pinisepuh para tamu ingkang bekam belabarange beki sasana wadi nalika sawana spranteng sasana umyan ingkang tinuju panganten putri Gya kalenggahaken kanthi hanggana raras iki ngateges lenggah piyambakan mapaning sasana wadi angarantu jejaka ingkang dadya gegantilaning nala prapting sasana kang tinuju mapaning Singangsana Wadi sasana rinengganing panganten nulya
Risangat Mojo Jalu Bagus Iman Nawawi kakanthi miyos saking panti Palereman nedya badhe kasuwanaken ing sasana bahagian tumanduk Cundaka Pangarasa keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mukhtasokah Ibu Miftahul Hasanah tupunten kepareng badhe anglarapaken Risangat Mojo Jalu manjing sasana piniji jengkaring panganten lamun Cinandra binayang Bayangkari candrane saking sasana panti Palereman Sang Bagus Iman Nawawi lumarap manjing wonten ing sasana bahagian kakanthi dening Cundaka Pangarasa panjenenganipun Bapak Mat Kandari ingkang pinitandos kinarya cundakaning lampah Risangat Mojo Jalu keparinging sedya badhe nuju dhateng satengahing sasana bahagian anetepi rerangkening tata cara ingkang rinakit dening para kulawarga ingkang piniji kinarya nara karyaning bahagian keparang tanggaping sasmita maliki katur panjenenganipun Bapak Bayan Bisana kepareng aja meneng satata wonten sangajenging pepanggonganing panganten putri ing sedya mangkih badhe hanampi wijiling pangandika pasrahing panganten kakung ingkang nedya badhe lumadhi mapan wonten ing sasana regya kawuryan wus prapting sasana unggihan ingkang tinuju kandhek lampahing putra pinaragya panganten Jalu netepi tata upacara ingkang wus rinakit dening kulawarga agung panjenenganipun Bapak Warasi Ibu Sumilah nenggih badhe babaring pasrah panampi samapta ing gati campur sari keparang marak soban
Ngambaliatur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu ingkang minantuk pakurmatan wilujeng panggihan kalian kula kadang TJ campur sari nderek mangayu bagyo dauping panganten Roro Sasta Wahyu Trihandayani Bagus Iwan Nawawi. Donga pamuji